Jo. Wie dann Bad? Die vorher dir anfängt. Hätte ja aber dann. Einfach Krüwidel. Krüwidel. Einfach Krüwidel. Oh, wo ist? Oh ja, da fällt wieder Glück. Doch, cool. Man macht das wieder dann. Oh ja, man. Ah, jo. Ja, Bro. Saya tak apa lah sih. Mio Chang, enggak bro, enggak telat. Aku yang telat. Wes, lagi nabi. Dia gagal met, gagal bergabung dalam met. Iya. Wah. Kui rank wes genap. Oke, tak nonton. Oke, siap. Eh? Buka 27 Oktober, 5 November. Sampai 5 November. Anu ya, relax ya ya. Mungkin. Iya. Saya tak dari relax. Hadir Pak D, hadir. Relax. Hadir mantap. Dewi ya itu deh. Orai. Dewi. Dewi ya kok. Asli wong papat ya iso kok. Asli wong di Pakde, asli Boyolali Jawa Tengah Indonesia. Iki anu kok Pak Detres. Oh, Detres. Apa iya? Iya, aku nggak kunjung mulai lagi. Tak main sih ya. Ora asa yo main sih, wis metu sih. Ada nek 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 deadline sama papa terakhir so wong deben nih so nggak mau mereka harus berlila kok ya curi lo kan saja salam tekan Lamongan Jawa Timur Pak De mantap salam balik bro zombie oh apokalips iya. Bermuda no. Tair Vicang. Wong papat iso, Cong. Kudu anu relax sik. Wis, Pak. Wis relax. Iya, Bro, P90 emang bakal rilis, yo, rilis. Rilis paling kalau enggak setelah tanggal 4 itu kalau enggak salah. Wes rilak Abrang. Gunakan 8.000 diamond. Eh, kok ora iso? Dewi iso ta? Iso. Si, jajal anu metua loro Rio karo alligator metua. Metua yo. Nah. Ora iso gagal mati. Nek dhewe iso ta? Dhewe iso. Nek dhewe iso, tak jajal dhewe sik aku. Iya. Iya, jajal dhewe sik kabeh. Klik start bareng. Wala bacot mlebu aku ngerti start bareng yo. Ya start bareng piye? Ayo ditok ora apa-apa. Le metu ngene, Der. Ngene tok ora sampe tok yang njobo game. Lho. Ayo bareng. Yo. Melo aku desa Vilan. Ayo. Ayo mlebu bareng ya, mlebu Discord, Des. Mlebu bareng. Itu kan ketiga ya. Dadi nek wis telu rampung lho. Si ngene lho, siji, loro, telu, lah telure, telu ngono lho. Kuwi baru klik ngono. Siap, Bro. Yo. Siap, Bro, buat. Walah, ngukur matu sa. Ya wes matu lah ya. Si ro lu 1 detik, 2 detik, 3 detik. Wah, kita telat tidak mencang. Telat lagi. Karena aku melebu. Iya, macam. Oh, detres. Mendung hilang itu. Apa iya? Juansah.
Nomor siji le nembak piye iki? Ora ngerti ya aku. Nomor siji sapa ndak mucang? Aku to ya nembak. Aku nomor loro, Pak. Oh, nomor loro. Oh. Ora bareng. Ora usah keluar napa saat anu sik. Ini jelas sih. Kalau kayak kafe nggak butuh. Wah. Yang nonton harus lag, oke bro. Auto lag, unlag juga boleh. Hahaha. Nembak otomatis sih. Oh iya. Pengenal mode kill zombie untuk menerima upgrade kalahkan musuhmu untuk kemenangan. Oh berarti ngupgrade nge kill zombie, ngupgrade senjata. Wah petengan kok ini dah. Nek nggon peta ijek padang. Lah koneksi tim pot iki. Wah. Ana ora iki. Wah, nek nggon peta padang tapi nek nggon kenyataan ning ngisor petengan. Koneksi tim. Nau. Nah, kudune perang iki kok ibengi barang ini, iki thermal kanggo ya. Oh, iya bine iki. Ning bawa otomatis iki. Iya, ya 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 jam, ya sih ya jam. Arep aliansi ora iso. Wis kepitik ya. Oh. Kepidik ada gayang ini bidik-bidikan kok asas ndih mong suwe karena tak banteng motar aku ya ora kena jebule Pak Jindul. Kurang sithik kae. Nabrak. Ae petengan ra kek ketok aku. Ndang petengan. Ngene zombie. Waduh, tek connecting team out. Aku connecting team out. Connection luas. Gono connecting team out, Jang. Connecting team out. Aku hurung. Aku kene ubi karo wong iki. Rekasa nacang. Jajal cang, iso ora? Net. Oh iya to, Lan. Iki wadone iki kudune solo iki asline iki. Jumlah cepat lebih jumlah pemain yang dianu solo. Oh. Ais main biasa wae lah, ayo. Dan ini semurang sih dua perang kayak nguyur no. Nah, iya boy. Febil kosong. Oh, Febil win fitten wi. Ora. Pas enggak? Iya. Mahmu matau.
malah tim out ki malah. Ngopi-ngopi sik to, Cong. Wis suwi banget kadang depresi. Aku langsung metel petengan iki mau nek pas nabrak ya apa-apa. Eh, koyo iki ta ora enak bengi nek. Ono enak. Yuna kedua iki bengi ngono ya. Iya. Anu Yuna pertama esok. Eh? Pada siapa ya? Jet, Arvin Jet. Oh, Jet gitu. Iya. Cang. Nah, disconnect iki, Cang. Enggak di disconnect iki, Cang. Asli. Ora ding, diskone iki ra muni. Turun. Ana wong ora iki. Sing mburi dhuwit kowe ya, roh ora? Kabar ping sapa? Nah, switch on. Tip 1. Oh, tangane auto. Napa cang? Disconnect. Males sih. Neng omah ngisor ngono helm loro loro. Prosku. Omah ngisor. Ijang sepo kuwi. Ora wis. Omah sing nek montore kuwi, Cang. Rara. Halo, aku gua 14 kok. Tas loro anak loro. Iya. Balik. Lah musuhe di kalang loro. Abad fast sing duwe fast sing duwe fast. Aku helm gue level 3 kan. Nah, helm ya. Helm tas loro. Yang belum baca. Ya mene enggak main sinau kono. Sing sinau ki cong kuwi. Wis durung ngakep. Wis tinggu. Aja langsung medun sik yo. Ya air akeh banget iki. Loh. Loh. Rumpet tok.
Gunung Dilo teng yo. Mas loro arep ora? Oke. Tas dua yang belum. Lima tas satu yang wis. Panas tapi merana. Fase 2 ini softgun, softgun panjang dur ya, dur dur gun anu bang, gun gun anu gue. Wes wes itu. Metu diskot ya. Ora apa metu metu. Wong iki sing dorang go diskot ya nak. Wes telu wes telu. Kowe metu diskot ya, Kang? Kira nek for grip loro ngono ben patut ngono. Dianok ora kenal grip anu for grip siji. Azat kawan dikil. Iya. Ini sombong saya banyak. Gelem tak bian, wong kecil main barang bian. Buka aku di Facebook sih. Anu, Discord. Ini mbak. Omah abang, pinggirmu wih. Apa jenisnya? Discord. Iya apa wih. Perbincangan antar anu player. Ayo yo, Sony yo. Oh, jalan ke kono yo, cah. Ora enak koyo. Icang iki jenenge. Toprak barang. Enak gini kau tau kalah ya, nah, perang ya wi. Iya. Mobil musuh dhuwur kae. Aero. Wah, aero. Aero. Oke, aero. Piye, Bro? Silap apa main biasa? Iki live iki, Bro, aku. Iya, karo tas kuat, Bro. Iya, Bro, ayo. Dan sawai lah. Oh, susu susu. Nih. Ini kursi itu loh maju nih.
Pingu men. Duh kalkil-kalkil lah ini dia anjir tak pateni salah lagi oh wes sih saya sih yuk nanya yang dia nanya yang dia sebelah kanan saya oh ya rono ya yuk ini ya, aku ngelag ini kayak gini mah wah ngelag ngelag parah aku agak nek kayaknya mesti ngelag ini apa tuh yo nek Brasil tok liarnya ora mau nek Brasil tok nawi enak enak forgi peluru aja apa-apa iya jaluk ganti ya bro mau tak ganti Asus ROG ya uangnya naik gini yo yo cedak gini yo uangnya cedak gini kena pelontarin di sini orang ya kosongnya pelontarin entah mau ngenek iki lho mau ngenek kene iki tok le anu iki ngelek gunaku liyane yo ora enggak duwe PC bro aku bro iki PC mbok tak gedhis kotak aku lagian ora ora anu ora cocok ora ora iso ora kuat PC ku tak ge main FF. Ngelag. Ngelag aku ih. Aku tuh ih. Mata nih aku tekan pinggir motor ini tekan gono ini. Gue tabrak motor bang. Nah, iya. Masuk mati, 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 sembrang, mati. Cc. Motornya di. Ini gue pas gitu. Aku juga kena pinggir motor ini gini. Cepet cok. Wah, lah kok mburi siji kok. Enak juga kok. Wih, paket di lawan apa nih? Bu. Minus 5 dong. Enak juga kok. Itu anu, kaos single las, kaos bosokan duwe padahal aku. Aku enggak buka langsung. Lah langsung kok otomatis bukain aku. Orang itu bubar kan grupnya? Oh. Orang kok itu baju piret limo. Loh, oke men. Loh, oke men. Itu apa yo? Otomatis kok. Itu kaos, kaos besokan. Kaos aku keras itu ukul. Oh iya, biro. Tolong ya terus. Ini cang, cerita invite.
Wes wes. Lha iki cong itu kong ini barang. Apa? Gambar kong ini. Das-dasan iki? Iya. Aku iki cong ae iki. Wong ngendi to Mas? Wong Boyolali, Bro. Itu kok ngendi kowe, Cam? Gon pesan. Oh, jadi tidak metu sik. Sik metu sik, metu sik. Rilak, rilak. Ndas putih itu kan? Udu. Ayo. Anu, das Halloween. Das Halloween. Malang, Mas. Oh, alah. Malang, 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 Malang Jawa Timur ya, Bro. Nek Malang ini nasibku Malang. Hai. Iya, Mas. Oh, Malangnya pun di Mas, Bro. Aku pernah nginep nek kono 2 hari, Mas, Bro. Pas mulih kong Bromo mampir Malang, Batu Malang turu kono. Malang melas. Oh iya itu. Oh enggak relax sih. Oh itu. Apa men cah? Anu ne apa kuwi? Parasute. Wow. Mantap. Quick equip apa ya gitu? Malang di ya kok kuwi ditinggal langsung kan. Ndiran. Oh, malah itu avatar ini. Lah ya avatar terus sapa iki? CRR Firsai. Sapa? Para sut, karo para sut. Lah ya 3 karo dit 10.000. Mabar, Bang. Aduh. Mabar. Rapi enak, Bro. Mabar, Bro. Cek. Iki anu diamond aku kok nek nek wis diamond loro apa telu ngono kok mabar. Main mode yang baru ya, Bang, please. Mode ini, Bro, cuman apa namanya? Mode iki sih. Medok. Medok sih. Oh, ora medok apa? Detres. Cuman detres rusaknya, Bro. Bali cak. Ayo. Ngusik to. Bali apa ngusik kowe? Ngumpal kowe. Jadi jelek to. Kulo tak sepin se. Se. Tak sepin se di lagu. Jadi pitongnya. Mana poli gitu ya tadi? Mana poli harian kita? Gak tau, gue. Ayo, itu basket, turun itu basket. Entling, entling, basket, basket. Wah, raya to. Paloma mana? Dus. Itu caranya keluar dulu, Bro. Keluar relock nanti otomatis dapat di pesan nanti otomatis. Ini gula nganti lokiku 107 saiki. Oh wedus Miguel telek. Ndak dite pisan. Retoke itu aku cah. Rame. Kalau relock dapatnya ini nanti avatar apa ini ya avatar nah ini namanya apa ini map pumpkin terus parasutnya dapatnya ini parasutnya relock aja nanti otomatis kita ambilnya di pesan sini jadi nanti apa nih iya kok sama batas dalam mendapatkan banyak dia. Sih, ya, gue langsung. Lagi. HP saiki. Iya, Evan gue. Mungkin mobilnya maksudnya beli. Kenapa? Apa?
Aku belum dapat-dapat, Bro. Wah, aku tuh pas ditolongnya udah mah tak gian undi. Event rono iki. Berita. Berita kok ngono kok yo. Undi. Halloween. Halloween Diamond Rush. Halloween. Diamond Halloween Diamond Rush ini dewe limited. Oh, 8000 tok kuwi bajiret wis tak gesepin kabeh. Wedhus semua iki. Apa? 8000 Diamond. Iya. Itu iki. Yo kene ta wong ngono Diamond. Iya, tapi kan apik. Limit. Ah, wedhus, wedhus. Eh, penting bayar 8000 to nek kuwi. Apa gunakan? Piye to? Sik. Gunakan 8000 diamond. Waktu 00 dalam periode event gunakan lebih lama diman untuk oh walang aku jadi kurang sih tinggi iya cocok piye sih cocok ramu dengan aku cok ayo invit tight kan invit wi oh iya oh kurang sih berarti aku itu ya bro ramu dengan aku invit beku mas invit tak kowe bro iki bro iki ID-ne bro 6528471 Rahmat oke Rahmadi Jambi rawo yo lokasi oh HP nih oh ayo ayo mainlah olah itu apa itu HP Asus. Kasih tau. Itu HP. Pakai baju season baru bang. Season baru tuh apa tuh baju season baru? Penting kontrol. Klasik apa ini? Iya. Eh klasikan yo, coba yo. Ya klasik yang kuning dewi tuh ya. Eh? Kulit drop. Ih lo uang rames di kok, uang nak dilut. Bos makanya ini ngingok sih piye cara deh kok. Yo. Gajah oleh ngobang baju baru. Oh kuwi, aku diamondku kurang arep tak tuku. Sesuk wae, ngenteni sesuk kan untuk 100. Oh, baju elit pas sekarang. Ada sih, enggak pernah gue pakai, Bro. Tasnya aja belum gue pernah pakai sama sekali. Walongnya ugul. Kuwi sing tak biro. Aku kan tahu kahi mau ki. Nek 7000 ra etok etok. Baju kuwi kok piye trike piye to aku ra etok etok aku. Laki ku padahal sakeh. Kuwi 8000 diamond Pak Dudugul. 8000 diamond Pak Dudugul. 8000 gul yo du diamond. Oh. 8000. Oh, gol. Eh, apa 8000 diamond apa anu 8000 kok bukan kok. Apa diamond? Oh, sing mobil mau tau iya. Oh, make diamond. Ora diamond ra sido, aku ra seneng aku mobilnya ya ngono. Diamond lho. Oh, 8000 diamond ya oke. Oto apa bolongnya udah diamond, udah aku sepunjo tau nak kan bien. Di tongkat kapan gue? Tun. Gobloknya tau yo ben, gobloknya ikut aja. Iyo ya, aku le mumet iki ya. Ayo sak jam itu HP siji lo cah. Don Leno sak jam
boleh HP bareng. Iya, parasute. Wah, parasute apik yo, cuk. Yuh, ngelogi parasute lagu. Ada burung-burung perang. Mau saya tak golek senjata sih, Dik. Wis duwe do perang sik, icong mati. Apik tenan yo. Iya, cuk, cuk. Wis meh turu ngene. Alah, icong mati, icong mati, icong. Alah, gue kurus buelah sah. Cong mati racong, ayo, icong mati nan gelus mati icong. Mas ning atas aligator wis rampung kabeh wingi, cong tenang cong. Oh, iya to. Matamu wong gletik koyo ngono ketebak. Kusruk. Aku tak go cross, Bu. Yo, srut. No. Oh, sik oleh senjata sik. Aku sing go 40. Aku sik enake ya. Wis lu gak yo, yo. Sik delete. Tak susul yo. Mati ae. Nah, iya tak goleke musuh sik. Penting aja lali nge-like sik dan share. Aja lali di-like sik. Ah, ndi paranane kabeh musuh endi mau? Bajindul. Ndi? Loh kuwi sok napa melu mati iki? Aduh, aduh. Ya wes, aku tak bunuh diri we. Ya kok cerita iki sing diskoti? Iya, Bro. Bro rene yo, Bro. Matene ana aku kok gawean. Eh? Mati aku pantak patek-patek ke panjenan. Lah do mati mesake sing dhisik kok ndak do ndelok tok mesake. Wong kasual. Yo. Ayo gas kuen to. Medune kok aja-aja kono. Ayo. Lah setar to. Ya. Ya golek HP, Bro. Iki Bro nek menawa to HP, HP ku ben patut. Masa nggo mito streaming. Ayo, streaming nggo mito aku iki. Wah, kualitas streaming sangat baik, tapi lu ndelok songo. Ya wis, songo tambah 003 100. Ayo tembus ke 10 orang saja, enggak usah 1K. Wong ora sombong kok ngene iki. Kulo 8 saiki mah medun. Ayo tembus 5, etok permen kabeh. Liane iki do enek nggon game, ora enek nggon Discord. Soale sing loro sak omah karo aku boleh do main. Yo, yo. Mbah kudune nggo peta mau mencar. Di penak. Yo ora sampe to peta nene. Gayeng iki, Dir. Ayo mencar yo dhewe-dhewe. Tak golek anu sik, rak sik. Yo. Rasa dua mor. Enggak mati bingung. Iya, yes. Tah kelas sih sini ki. Aku tak jaga factory. Ini yang kau. Iya mas selektor kita. Wah, anak musuh kita.
Ngendi to aku gak tekane. Madun nggon rame no ngendi iki? Iya, lah pingku capek 500 gulo kuwi mah omongan dadi pingku dhuwur. Kuya ini urung turu, Bro. Napa, Cang? Belum, Bro. Wah kayak bot ki, hei, rata tembak kowe, eh ayo ayo kowe, wih bot iki, bro bro, tani, sudah dapat hadiah belum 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 bro, belum, kowe tani tani, bro bro bro, tunggulah tunggulah, tunggulah, tunggu, ayo kita lari bareng, ayo kita lari bareng, oke, oke kita lari bareng kakak, halo. Iya, ini bot, wey. Piye? Lho kok nek musuh ditembaki uang aku. Ya nek iki uang tenan ya iki. Gajian wong saku nek bot ini. Uang tenan ya asu. Monteng. Mosok tembaki aku. Wis deh. Wah, baji do lah tembak kok burit dang wong ya bot nek ditembaki musuh dlodok. Galo kae dubot sing kae wedhus. Oh lah BRY. Ah wedhus. Nek mau bajing aku armor aku mau. Andi Wawang, oke mah bunuh aja tak bunuh aku sing dipateni Mas Bro. Aku sing dipateni BRY iki wedhus. Andi Wawang. Oke tembus 10 Bro, tembus 10 Bro. Giveaway langsung Bro. Langsung tak giveaway permen karet mabar, insya Allah mabar. Iki aku lihat mabar piye, aku isin aku noob bro. Rasa delik-delik ngono kuwi cang. Wongnya nek ngisor mungkin lho cang. Lah ngono mah lho. BRY sing kuwi heeh kuwi. Ya tak ngengok semprong sih, semprong delik-delik. Iya, semuanya walaupun tak enak. Nih ngengok. Wah, bombot enak kono mah, gue liat telek. Saya ini tentang delik tidak musuh ya, itu gak tidak musuh. Ini banyak mana kono kucang. Itang lo cang, duduk si mata nih. Cara mabar masuk ke ini bro. Tembakan cang. Iya. Iya, nembak apa ki? Eh, kok kananmu, Cong? Kuwi BRY, kuwi BRY. Ya, mati, mati. Ora sih. Eh, kok kananmu, Cong? Iya. Delase. Aligator ya. Kita apa taruh kita? Kata amat kru 44 iki. Udah bot kuwi ki sing kuwi mau ki. Oh, lho. Oh, aligator mati. Delok icak sik. Nek BRY ku dubat cang nek BRY. Iya ta? Ora iso. Kenapa? Kare bombat sih. Nah, ini kok yura itu HP nah, HP dan orang itu airdrop. Iya. Cara mabar ki bro, masuk ke link link apa wis link mabar. Link mabar kui ketik huruf apa ki jenenge tanda seru terus mabar ngono.
Iyo, imabar ngono kuwi kok enek anune. Enek enek anune ra, tandane ora kuwi. Enek langsung bote metu ra. Ora ono. Open bot, open bot, open bot, bot. Sing dhuwur, sing dhuwur, sing dhuwur. Hop, lungguh dulu. Lungguh dulu. Saya gisa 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 Ik mau bang. Wek, pancine rupane ireng let go, boy. Leker, bro, leker, bro. Imabar. Oh, orang nak tahu bro, sik bro. Engko tak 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 settinge dilit ya, YouTube-ku ya. Dilit ya. Teni-teni. Nek saiki nek rene wong delok ya sesuk. Botku ilang berarti iki. Nah anu, i Facebook. Met, i Facebook metu ora? Pas dari PR. Oh. Yo kui, mata ini aku mau. Mau sorot matu. Yo kui, mata ini aku mau. Masa tau bro daerah matu yo? Bot hilang, tak sorot bot yo. Desa hilang yo. Lah aku metu ning boke Facebook. Lah metu boke. Ayo. Eh nek mabari kok ora metu ya? Lah iki metu boke. Taru. Ndang lo. Ndi. Saya bro. Loh, kudune wis. Yo. Command. Custom. Lah iki kuwi senek iki padahal. Lha ora kote ora to. Jajal neh, Pak. Iso ora, Pak? Jajal neh, Pak. Iso ora, Pak? Cang apa bui? Cang bahasa. Ngomong taniu, ngomong taniu ke apa bro? Ngomong apa paling? Belum kenal ya? Belum. Cek, jilid tak mak tak gelut cek aku. Nek itu Twitter apa in anu i Instagram itu rak? Bisa menu lo cong. Coba charger ini mencet menu. Ya teh. Oh
Oh iya, saya tak settingnya saya. Oh metu. Saya tak golek senjata saya ya, Ben. Oh iya, saya geram metu. Wih, kok tapi kok ora metu ya? Ya, ya ganti asus rok iki besok. Apa kui? Ceria. Aku gak mito iki aku. Ya yo, ganti opo Lamborghini lo, 100 juta. Ah, tabrak dasmu gage nembak aku. Pak, jual terus dasmu gage. Aja to, bro. Waduh, nek bot langsung melayu kok. Melayu maju deh. Mabar lek, sik bro. Nyepet-nyepeti. Oh, iki bot kuwi. Bot iki. Heeh. Ya gua apa gitu kok kena keneh keneh ya aku salam Kediri lek salam balik kakak eh di dalam mana mau gagal ya mesti. Lagi ke sih to, piye to mumet to, mumet iki mumet ngeluh iki ngeluh aku. Tak golek musuh sih. Kacang sekarang yang main lo. Iya iki jad. Wah iki. Wah besok gana ya. Ah, peluru ni tak cipok kabeh. Ini apa? Cok, gak dicamain auto, cok. Lah, aku ikat mau online kok. Gue ini lagi online. Oh. Ya, saya dilihat ngas. Ya, ini main. Oh, nanti saya karo icang gue. Rahmat coba. Rahmat. Wong edan kuwi. Hati-hati kuwi edan kuwi. Sopo? Rahmat kuwi. Broto. Udu, broto dhewe. Sopo? Broto dhewe kuwi wong edan nek kuwi hati-hati. Ngate pangan kuwi engko. Teko nono dhewe. Mau males padha lanang kenalan. Kok mak sliwer musuh ndi mo? Entuk parasut bang api iya. Andani ya. Cara mabari kok sik bro iki tak nggak tak gue ngon link deskripsi bro ternyata buatnya ramplaku aku bro aku tak tak dolanan sih kita dolan jaro buat yang sepanang ya gue pasukan gue sih sepanang nih sepanang ya artinya gimana nah, net not
LMA ki apa? Yuk, sing mabar mlebu link Discord sik yuk. Iya, wis mati lho. Urung. Urung ana sing mati iki. Ora petok musuh. Lah musuh mung karek 19 sih. Kowe ngarepke musuh mbah wong, mbah musuh kowe. Bajingan kok kena apa ya AWM bajingan. Okar. Oh. Iki nang ngarep pinggirmu kuwi. Ya jidul sik penak-penakne mbek wong wedhus. Dikandasku. Ya jilik. Yo tak goke link mabar sik yo. Cewurep. Kok nggon omah L? Omah L. Yo mlaku wong mlaku medun. Loteng medun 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 wis medun yang gue nanggung loteng. Nah. Ah mati yo matinan mancanan mamkar di kardasku pinggirmu bat. Tembak kok ndingan bat. Ini bat balen era kroso. Oh dubat, tak kira bat. Nah, jatuh sendasi. Kalah. Aduh, kena klingas. Oh, lagi kira petok musuh. Lho. Tembus 15, Bro. 15, ayo tembus 20 permen siji. Mantep Kang, mantep. Nis. Iki Bro sing aligator iki mantan iki, mantan master, master limbat. Yo, I Nokia. Wes 16 ke. Ah nek mabar nek nggon link kuwi yo. Wes ana nek nggon link deskripsi. Rangga Subrata, semprong semangat. Yo master kungfu barang mantenan. Lek komen iki lek nganu wong broto. Semprong semangat. Orang mana bang? Orang Jawa Tengah, Boyolali, Indonesia. HP prong, HP prong, HP prong. Wuh. Otang. Misalnya liane do mati prong. Yo, ejo buyah iki diamond 30.000. Kuwi makai iki nek anu ngono.
wis tau dia mon 80.000. 8.000. Sopo? Nek tok motor mau. Iki bolake njaluk tetep aku to. Aku wis tak wis bus pipunjul iki aku nek 8.000. Kusune ya. Kusine iki. Ora lele burung suwe aku. Lagi wae. Mas ora pitu wae. Saiki layune lancar men iki. Mau kaya buat saiki lancar jan. Nang delok delok akeh loter. Oh, belum muser-muser ora leren. Oteng. Tiap hari live enggak, Bang? Tiap hari live. Yo kakek kader. Kader. Langsung, Rir. Nah, kananmu. Kananmu. Sing blub. Sing dudu sing kuwi. Sing kananmu, Rong. Iki lho, sing ngisarmu iki lho. Bisa lancar apa enak, sing siji deh, sing ora kenok, siji deh, kayak, nah, linknya mabar enek gon anu deskripsi, kurang bubuk napa sayang? Gigi gudang garam, iya. Kadang gigi gudang garam. Ngentak-entak iki semprongi. Ku lho, mosok kena loro. Kok kuwi iya. Piye, Bro? Iya, 30.000 diamond. Iya, trapoya iki. Boya tak kei diamond 30.000 iki. Bapak iki wae to. Endi sing di sayang iki? Kowe iki cah cilik apa ya durung turu? Lho anake melek Kang. Iya, anakku iki akhire turu jam 2 niku bari turu. Mobil kirimu. Ngisar. Ah. Kayak mati ya, sekop tembak modar. Ah, nembak pring garing kuwi. Ada gelem tolong pelaku merang. Ini tak sah boleh. Sini sayang. Banyak benar tiga diamond. Iya bro, iki anu boya tak kayak 30 diamond ni, 30.000 ini. Padahal kasual. Ya wis napa rek? Muni apa ki mau? Kasual atau iku Mas? Kasual iki. Iki kasual. Ndak imo ndak. Montore renek iki. Bang reng gue dia mon 2 boleh ikut mabar enggak, Bang? Awang silver brown we oleh kok, Bro. Enek nggon deskripsi. Enek rata koyone ono. Ono ya? Ono kok ngedeskripsi ono kok. Dengan tani, iki aligator mati. Sing anu bro, sing link mabar ngono tulisane bro. Oke, langsung sampah ya. Ini kan jembatan musik.
Halo, otomatis. Yo, Bewan yo. Ding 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 endeng deng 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 deng. Ayo, apa yang terjadi, saudara-saudara? Yo nek kono motor ngisor, saudara, otomatis. Nah, nek ngisor, mangke nek ngisor. Ayo ding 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 ding. Ayo, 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 ayo. Ayo, satu lawan satu. Ding, ding. Wah, kalau di jembatan loh, Su. Kalau. Kiri, kiri. Kiri. Untuk kono. Iya, se. Nah, sampai ya, se. Entah. Iya, aku rara musuh ini. Gue lo ngarepmu, gue lo, Su. Gun, iki lo. Dengan kotaan. Woi, ayo. Ayo. Linknya nak guna nu. Wah. Tapi gun. Linknya nak guna deskripsi bro. Ayo yo mabar yo mabar. Hore bu ya hore. Ayo kaki. Dang. Wis tak kei 30.000 diamond langsung tak transfer iki. Wis do mainan sik aku tak dolanan karo wong iki. Ayo bro. Gun list iki apa link deskripsi lek diklik klik ngono wis mlebu. Tak enteni. Enggak ana bang linke. Masyaallah. Masa ora ana to ana kok ya bro. Ana nggon link deskripsi iki ana kabeh kok. Cek. Ana glo. Nggon link deskripsi ana. Lho, link mabar, kali ngeklik. Nggon deskripsi. Aku tuh api unggun nih. Kok klasik YouTube mlebu meneh. Kok klasik YouTube mlebu meneh. Iki piye to? Piye kuwi? Nggon ndine, Kang? Kuwi lho, buka ngisore sing tak style YouTube kuwi enek tulis-tulisan. Enek tulis-tulisan. Lah, tulis-tulisane kuwi enek linke ngisor tulisanku Heru Setiawan ngono kene linke. Yo. Boleh, boleh lah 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 lah. Gak ada bro, sumpah. Yo siap. Oh YouTube-nya di kelas dulu YouTube-nya. Kita bang tak kirim sumpah nggak ada. Enak bro, enak lah yo. Kelas dulu itu YouTube-nya masuk lagi. Ngetek apa? Oh jadi buat ayo jadi buat yo asalin sih tak salin dulu close dulu akhirnya ya itu gamenya di apa YouTube-nya di close dulu masuk lagi nanti ada itu. Jadi buat ini kandangannya apa? Dua-dua? Mantap. Selawet atau permen? Yo, 25 dapat permen. Oke, udah ada. Mantap. Sebentar, bro. Jangan ini dulu tak salin sih aku. Pas dulu. Dava, lantlok lagi. Wis, ini, wey. Ayo, Cong. Melu, ayo langsung masuk link Discord,
link anu mabar. Wes. Aja kotangan, Kang. Ora kotangan mah dadi masalah to, Bro. Wah, sing nganu. Mah dadi piye engko? Mah kabeh do tengil. Ayo, gage. Ayo golek HP bareng kok nek to HP kok kayak aku ya wong lek streaming aku iki. Aku HP ku mito soalnya sing streaming iki. Enggak bisa, Mas. Diulang, Bro, diulang. Diulang bisa. Tadi pas aku masih close tadi. Wah, 30. Iki tembus 50 dapat giveaway semua, dapat giveaway. 1 orang 1 juta diamond, 1 orang 1 juta diamond dalam mimpi saja. Iki kok bot durung aku wis ya. Link Discord apa mabar lek? Link mabar, Bro. Link mabar. Diklik link mabar, klik ngono kuwi. Engko langsung mlebu nang ngono aku. Ngono kuwi. Otomatis. Klik kok langsung klik kok. Tanteni ya. Iki saat enggak bisa serius, mosok to? Iso. Anu mlebu game di Google Fifa. Terus minta itu klik link mabar. Awas masuk angin. Oh, cuma masuk angin iki, Mak. Ngene iki ketole anak pantai. Ya, Bang, enggak bisa. Iso jajal neh. Mak. Kotange ganti klambi polos, Kang. Kowe jajal, Cang. Biasanya otomatis susah masuknya. Mosok toh? Nah ini si Icong tadi mau ini. Mau coba pakai link deskripsi. Tes aja jalan, Cong. Google Chrome bae asal gawe sign Chrome. Saya ngono ora enjo, tak gan nek gege error ya iya. Iso tapi jenenge Google Chrome. Ora, Bro, aku biasanya gawe sak-sak ya iso langsung. Oh, nak UC? Oh. UC lah, saya sampai Chrome. Masa? Oh, iya, rasa bang. Oh, rasa toh? Oh, rasa? Rasa. Saya tak. Oh, linknya tak. Linknya besok ya, bro. Saya bro, sabar. Oh. Biasa, Bro. Pemula, biasa. Yo. Titik ibanyu lho, Pak. Ora sa sayang. Titik di ibanyu titik. Ibanyu yes. Ora sa hiti, Pak. Ora sing di sayang. Gitu wae. Teman-teman lain tak sudah teman-teman. Aku ora iso aku komen dhewe. Coba iki anu, Bro. Cang lebokno nggon komen, Cang. Ya tak jajali sik. Ya Allah. Kono sayang. Masuk ah. Salah sana. Sik sabar, Bang. Yo sabar, Brur. Enggak jadi sepaneng kuwi. Yo aku mah jadi sepaneng aku kuwi, Bro. Kuwi ora ku lho. Ingun nggonane kuwi. Lah kuwi mlebu dhewe, Fandi. Cang.
komenen nggon anu kuwi, Cang. Nggon apa kuwi jenenge? Nggon WA, kopinen, lebokno nggon komene YouTube. Engko tak kopine. Saya delete ya, Bro. Walu likur edi anane wae iki tembus 50 tak kei permen kabeh cah. Lah kuwi sing mlebu sapa kuwi? Aku ketoke. Lah kopinen kuwi anune. Kok tak kopine kok. Ya bob. Ngimpi kirim-kirimi ora. Discord. Lebaran Discord ya? Kopi nih Discord, tak kopi nih. Wes lah, oke. Oke sayang, mana? Aku tak nyesel. Yang apa cang? Main ngaruh viewer. Lah kuwi enak no, sing njem lebu sapa kuwi? Sopo? Lo. Halo, te iso ana sing mlebu? Lah Pak. Ampun kula Mas, malah beklo. Eh? Iya iso iki. Iso no? Bapak. Kopi roti Discord. Lo Discord kena? Pak, entah itu Saya kena. Gak HP ini, iki lho sayang. Iki lho, kan ada HP 2 toh. Ma, Pak. Ini sayangnya. Woi, saya kena lagi. Gak WA nya, Ray. Wes bro. Wes tak kok, wes tak anu, wih. Tak ganti, wih. Link deskripsi nih. Wes toh. Wah. Tak main sih pisan ben rasa paneng. Suarane santai. Santri pol ya suarane ya. Tak minta pamane nang cim-ciman. Arep golek nganu HP. Kayak dari bapak ya. Main game kayak bapak ya. Yes, blue. Oke, sayang. Wah, hap. Ini gak HP ini. Ini HP ini siapa boleh? Fit. Aku tadi. Ini lebak nih ini. Tadi kok. Yo. Anakmu piro, Kang? Anakku siji. Nek asine telu. Aku wis kawin ceri 3 kali. Mbak bojoku ping 4. Anake metu kabeh. Sering, Bro. Penamen tapi pas ora streaming aku. Woi. Iki anu aku ngomong enek kene ra iso, Bro. Kondo kancamu, Bro. Oi.
Pak, kita tambal rasa. Kontrol cong. Halo. Kita tambal rasa. Napa Bi? Ayo, top pedang sih. Peluru swida, ngerti-ngerti. Iya. Anu, apa ki jenenge? Golek HP. Iso, Bro, bar iki kok, Bro. Coba bar iki. Ora iso. Halo. Halo, Bro. Nanti kalau musuhnya 31 piye, Bro? Lah iki kasual kok sing main yo wong gede-gede yo. Iki mau kasual ta, Kak? Kasual iki aku. Oke. Oh, saya sayangku. Oh, lah iki to langsung to. Permen apa kang? Lollipop ta? Permen lollipop. Oke. Oh, engko ora tak panci, Bro. Mung suwe engko nek karep tak idonane wae. Izin. Lek, Pak. Siap. Terima kasih. Aduh nembak imprecan apa piye. Oh, kita musuh ngomong sawah tuh tadi. Aku ki melu ta, Cam? Wih, sing icong ki ora nggowo. Lah kuwi anu sapa kuwi? Sing sandi ki ora mudeng kuwi. Aku kalau ini, Bro, nek senjata pakai apa aja aku, Bro. Yang penting dapat. Ayo golek musuh don yang duwe iki, Don. Ayo. Ayo. Ayo, Kang. Ayo. Ayo langsung ayo. Ayo wis. Ayo langsung iki. Level 4 iki. Ayo, tasku level 3 wis ana yo. Nah, tembak sik iki, ndas iki. Glo, nembak ndas iki sik. Wis mati. Sing penting go BBJS are. Ayo, aku gue helm isen, aku gue helm copot, helm eh. Helm gojek, wah gitu ya. Helm itu copot di kafe. Helmnya Allah. Masih aku helman gak ketok kan? Musuh-musuh tak glow.
Cepet. Musuh gilo. Oke. Loh, gilo gilo gilo. Loh, loh, gilo musuh. Cepet-cepet gilo. Tak tembak matane iki lho. Cepet tembak matane. Iki cepet dorene yo. Gilo. Wis kena 5. Oh, bet jilat mau wong mandi musuhe mau iki mau. Hujan malam, mahlungo mung suwe bajidul. Dole musuh ta, Kang? Ayo. Ayo. Jalan-jalan. Ngetok ta sing duwe YouTube ae. Yo yo, melu aku. Apa-apa ini? Wah, duit ditembak ya kerasa ini. Wah. Ini ditembak ya mencelat-mencelat. Oh iya. Sangar ini. Tak hecat gak sih, bajindul. Baik kok gini. Streaming? Aja aja ditembak. Mah ditembak. Aja ngono kuwi cah. Iki pisan iki lha apa iki? Tote basa kowe pencet e. Oh. Wih, LL iki mateni wong e, mateni mengawet dhewe iki, cah. Wayo. Wayo. Ah, tak printengin dia sih kabeh biaji ndo. Mumpung ana global looting iki. Iya. Gak malu. Ngekill tapi looting-e cepet. Orang ngekill looting-e cepet. Bang pakai GPS, Bang nyari musuhnya. Iya iki. Ora enak musuh iki do nyandi musuh iki. Do ngopi, Kang. Cukup, miring-miring ngene ini musuh. Oh, ini apa gila ini musuh ini? Aduh, ditembaki to matane picek, malah nembaki. Ngose, tak meti tan se. Iki Mr. Squido deh. Ya. Ah, nang ngene sakon kono kan. Weh. Oh, aku dihecok, di jamsot, bajidul. Picek, ayo, tulung. Ini gelo malah loteng, cah asu, ini gelo. Gelo, cah gelo kok. Ayo, gage, hei, mata nih. Pedus, kabe. Aku tak melayu sih, delik. Oh, aku wajib jam saat kita mata nih, ini bajin dulu. Bajin dulu, tenan. Aku tak kayak carry bayi, aku ini loteng itu remuk-remukan kira apa-apa. Modar aku duwe meti terolah sing nek do kentan meti tra tak kei iki engko. Ora tak kei, ora tak kei. Kebakaran. Nah, jelas cakep ngene. Aku mau wajar kalah biasa wong releman, releman mati mau musuhe. Nek kalah wajar wong aku releman. Wah, iki alasan mantep iki. Ale masamu iki ki napa iki ngising? Kae musuh. Galo. Kae musuh galo. Tembak, iya. Iya, siapa? Iya, siapa?
musuh gak ditembaki. Awas, awas. Musuh cedak airdrop. Musuh. Wah, iki wes. Awas musuh, awas. Wah, musuh. Ora, aku ra jipo sambi kuwi karo icang kuwi kembar kuwi. Nah, tembak dasi sih, tak ki diwa. Tak ngecengle dia tembak kae gelo kaya koyo. Oh, iki go SPD iki. Hati-hati ya go SPD iki. Retak engko uteke. Apa nek kita tembak manuk e? Ucah le delok anu cah. 114. Sudah, Bro, link mabernya bisa. Tak iso ya kulakno HP-mu. Uteke bolong. Iya, ora iki nek dimeti aku dibenti meti to. Oke, nek do njaluk ora tak wei. Nek link mah bari gak iso kulakno HP-mu ijol kerupuk. Nembake ku nembak apa doan iki. Awas-awas iki lho, iki. Wes. Mati. Wes, panjang aku nek mati ra ketok le ngekil panjen. Kene gos. Ambu musuh dus abeh minggat ngare nek. Nek faktor ya ayo Kang. Ayo. Aku kira mlaku wani kok. Wes jidul aku roh musuh pisane mah. Awas musuh. Oh, kayak mati lah kowe. Mati cah, musuhe cah. Tongi sing mati kan. Iya, musuhe do nyang ndi bajindo ngisini-sini aku ra kill ngene. Biasane kill 34, Bro, aku bro sak game. Biasane 34 swidak ngono kuwi nek ngekill aku. 34 swidak ngono kuwi. Oh, tak bom dase kuwi. Musuhe wedi. Iya, biasanya tak cang ke langit nek mbak. Ndi musuhe bajindo. Kene ada moro kene. Tak totok ndase wae musuhe iki engko. Oh iki dhuwur iki musuh. Mati glecah kenok-kenok loro. Kenok loro. Oh. Oh ya wes. Berarti ngapusi. Bajindo musuhe do mbut gawe apa to iki? Wes oh. Oke, gelo. Ndi ki mau? Ora ketembak. Ana nggon omah aku kalo. Ana mburi apa kae? Buri motor bosok. Omah L, yo. Omah L, yo. Oh, ngisor kae yo ana. Oh, kena apa to rene barak kena-kena iki? Oh, bajiret. Aku nggo SPD ora iso aku. Sorry bro, pancen iki sing ketok iki sing pinter sapa iki ngene iki. Eh done mbak yo apa kowe iki Mas aku dorane nek ora ngekil. Ndi, musuhe ndi? Ndi to musuhe iki? Aku ki yo ora roh asine iki. Wes saman. Iki lha apa iki kesandung ta iki? Mau kesandung iki mau. Wah, bajindul musuhe jireh-jireh men ora metu. Omael, Kang. Omael sing ndi? Sing kono mau. Wes sapa le kenok kuwi? Wah, kenokan. Sapa kuwi?
Kira kena kramat mati-mati piye? Asli pun dicak Boyolali, bro. Kare omah iki, omah sabun iki. Oh, mburiku ana. Eh, gimana sini? Eh. Eh, tak pengen tak dasmu? Yo. Kula badhe gabung nggih, Cak. Yo, bro, ning yo kuwi. Anak ngendi? Headshot. Yes, Ben. Kowe mau pancen ta ya? Soale nek wis disik lah mesake ben ngekil. Kae nek mbak yo apa cah iki? Baji do atap babat matane ini mah. Dewek tetasa. Yo. Gak saya entek to, tikar 3 hari gajahmu sayang. Dengit itu bandel gajah mau tolong dino tok. Bandel gajah. Wah, aku kira gue senjata iki aku. Iya, gak zaman gowo, Kang. Zaman nyetel HP. Kan mbak apa kae? Ayo gage. Itu apa ki? Gelo telung atis, mayan. Pak Gwile open member enggak? Open member sing penting CN. Masalah kepinteran carry. Masalah kudui budu. Yo, gage ya iki do. Mlebuo. Sing kok seding tak sepin sik dilit, tak sepin sik. Nek etok anu mana tak kaya nak yo? Ayo melune. Sungkan aku sungkan. Saya tak sepin sih. Wah, bosokan beladu. Turu aku. Ya, turu acang. Ayo, ayo. Lo open member tapi yang penting iki bro. Oka. Oka, oka. Oka, oka bintu. Oka, oka bintu. Bapak ngegim dong sayang. Bapak gaul ki ahane ngegim. Oh, seorang siji sapa iki? Waduh, mantep. Njok apa? Iki. Roti. Oke, ya ini bayi urung turu kan dani pakaranmu apa nyo rotinya. Nah, ini urung turu anakku iki. Imam Kuseng. Tahan nih, das koyong ini, kita das apa lagi? Weh, kita das cacat kong nih, das kong nih gimana weh? Nengsup kang, nengsup mana? Do, toko iki. Ah, nengsup mana? Wah, toko ngom. Pira harganya pira? Telung atas bu, satu sakit nggak? Telung atas tidak salah. Bu sih, tali aku. Ah, kuah, kuat toko ah. Nih orang kuah esok. Tak give kabeh wong siji topeng 5. Topeng 5. Heeh. Gua ndelok 200 lah ngene aku. Gumun aku peyak lah yo. Peyak. Peyak yo. Peyak sing ndi, Kang? Peyak sing ndi? Peyak sing iki kaya utekku peyak.
Kula ketinggalan Pak D. Oh, kira ketinggalan wong aku lel. Iki live iki teko sesuk jam 09.00 esuk lagi off aku. Biasa bro, wifi tonggo. Tak turu sik, sesuk tak melu main. Oh, siap. Kok nek ngarep ku sak ndabrek musuhe tak enek kene wae aku. Wele lele. Ada urung-urung wis di pelontar. Dia nak musuh cedak aku malah babat. Wah, kowe do piye cah? Kira dhuwur. Loro ku entek. Kula rek tembe kok ngendi aku? Atuk cepete. Loro rek telu. Rek telu loro ku. Wah, wis entek. Rek telu loro ku. Gulo nol gulo. Wajit madu mati. Ayo baleni bro. Cacat lembu. Ora cacat-cacatan. Ini misal kita lagi main. Tak jamin bisa kasih. Maneh Pak De. Oh siap. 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 Ayo. Yo kurang siji. Sopo gage. Ayo. Ayo gas queen. Gas queen. Gas queen. Bahasane cah. Cah saiki gas koen apa gas queen to? Oke. Aku melok nang iki, melok nang iki, YouTube ae kan. Yo, siap. Ayo kurang siji. Bajenul ndek 240. Edan. Yo ngalah. Wah, ndase kok ngono bajenul, ndase kok ndiki, Dik. Wah. Sesok tak tuku aku isin YouTube ada di YouTuber ndase kok elek ya tak tuku sesok. Tak golek utangan dit yang tanggoku sik gitu ku diamon. Ya yo bajindul tenan kuwi. Rizal Ardo, permen kundi cak, permenmu khusus kue sesok telung lusin bro. Sesok terindiasku, yo on mic cak, iki lo tak on mic ma ora kurang-kurungu suaraku kok, lo tak on gitu, nek ngediskot iso, nek was live streaming gak iso omong bro, ora le sombong bro, panjen boleh cocot ku Allah bo piye kurang ngerti iki. Iki tak on mic-e, tapi ora enak suarane. Enake nggo Discord. Udah mlebu Discord ku enak musik-e. Sok kadang nek buka HP. Bro rene ae, bro. Kowe nek kono nek mati nom aku isin aku. Itu ndas-ndasan kok ngono edan iki. Wah, parasutku apik aja melu-melu cah. Iki rahmat ka iki jerene turu tapi kok jagung distrot. Sopo? Mbah cah iki cah gendeng kok kuwi. Kowe nang iki tak turu sik. Wingi turune beda ya turune ketok iki.
Kita kira ora waras kok cah iki. Dengi sawene dengi bar tak delok apa YouTube-ku mah dadi kenter ke mbuh kuwi. Selamat malam, sampai jumpa. Ojo, ojo, rasa malam-malaman. Bro, selamat isu, sampai jumpa. Oh iya, bro, siap bro. Bro, nek permen bu, harap-harap, nek tak jipuk, sorry. Mok. Iya, nek tak jipuk, bisa. Nggak malu, tak apa iki mau? Aku dek, ngeloteng angel, mantik. Wah. Apa nih sayang? Mobilnya terbatalan. Apa bro? Nanti bro. Mobilnya terbatalan pak. Mobilnya terbatalan. Terus repot lu ya. Aku kru ngomongane cuman, kono orang kru suaraku. Bapak bobok dan kita bobok dulu. Ini bapak dan kita. Nanti musuh yang mau. Nanti musuhnya mau. Bapak. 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 Apa sayang? Lah kok iki dolanan gematinan kok, Le? Jalan dulu ya pak. Mau kenapa nak musuhin dia? Ya. Kau nak buri kau no? Rengket iki koyone. Kendeng.
Ndi mau tembakku mah kijolan. Bapak mainan cem-ceman. Bapak mainan apa? Iya tak sayang. Bapak mainan apa? Bapak mainan cem-ceman. Bapak mainan cem-ceman. Mainan ke cem-ceman. Cem-ceman. Bapak mainan cem-ceman. Bapak mainan cem-ceman. Enggak. Nanti medkit. Dipateni gol. Wah, gol 300 lumayan. Medkit, kamu tuh pernah medkit, kamu sudah. Mantap. Saya petang, bro. Ya itu ya. Wah, wedus, wedus. Wedus nanjan. Cetok biru. Sudah loro. Bentar ya, bro. Iki seh streaming. Dadi ra piye iki? Bil. Nah, nek suarane. Masih jak bebek klub iki. Jak bebek-bebek. Firun di Pak Di. Esok tuh. Cek brur. Tes, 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 tes. Ini kok renek suara nih? Buruk. Sekuat Pak Di, sekuatnya lagi do turu. Bebek. Oh, yo wes. Ojo bebek. Ojo bebek to, Pak. Lha apa? Bebek bebek. Apek apek bebek kandhani iki. Tenan, gunamu ki lho sok sekuate dadi gedhe nek nek celane bebek sumpah. Bebek iki bebek adus kali iki sekuate iki sing iki. BBK bebek bebek kali. Nah, yes, pas. Oh, mah mencot.
Gunamu orang-orang melu turnamen tuh cah. Eh? Oleh bro, oleh belum bisa kuat. Sementing CN nek unaku. Iki nek sing komen ngono tak wacake ngono lho. Orang gunamu dora melu sekuat, orang melu anu apa? Manut aku meduni didi itu. Aku melu. Manut. Mimi tak. Kopi ya, ya. Kopi. Ya kopi toh. Bayi ngombe kopi enak mah apa apa. Iki meduni ora cah, iki. Gendeng meduni. Aku kira tau meduni ini. Sing mentok ya, nggon mentok. Wek kon diumbi. Bocah Pak Di bolone sampean. Ora iki wis tuang tua-tua kuwi. Gumun aku tangane kaya enek musuh ngarepe kuwi. Dhuwur. Waduh bajindul. Dhuwur kae, aku tak mlebu sik. Taman kese. Wasu aja please. Mikir. Wes rampung. Urung gak urung. Tak golek sesuatu sik cah ben patok tau gue SKS aku. Boleh bro, boleh. Ngefleng ya Ede, sik. Ane dhuwur kabeh. Wis kowe do perang wae sik cah aku tak golek apa ngono. Mundur dhewe ngefleng dhuwur. Kene kok sentek-entekan. Ngetoke ngefleng kanan ngetoke. Eh, wes main nih, yo. Do mundur mesti mau mubeng deh. Jam kali penak ae apa mau? Cara mlebu sekat sampean piye, Pak? Cuman iki, Bro, cuman CN tok ngono aku. Nah, masalah skill nomor 15, Bro, sing penting CN. Nggon aku arep iki golek wong loro kas sing arep tak melok ke turnamen, Bro. Dua lagi. Kurang siji. Nek kene muter malah. Apa iki? Purbalingga dir mantap, Bro. Nama guild-nya apa, Bang? Sambernyawa, Bro, sambernyawa. Ora. Ah, bali mundur. Wah, numpak ban ah bali mundur aku. Krungu banter saiki. Iya saiki. Nek mau ora krungu aku ki dik do meneng ae ngopo aku ngono.
nek aku mau kan kurang mikir cebret tok. Oh, nek ngene cebret kuwi suarane alon-alon banget to, Bro? Ora, lha iki nyawa banter ora suaraku. Lho, banter lho, saiki congore krungu kabeh wae, cah. Sing siji ra krungu. Dek ora mlebu diskot to? Ora. Jeben ra apa-apa. Sanggon ro aku ning kene kabeh. Oh, ya wis, nek sanggon penak kok, ya wis. Oh, tapi iki ngene aku ngelek-ngelek ngopo iki? Anu bro, biasanya bro, amal bro. Masa ngerti ku? Untung amal. Cek enak sepas ora. Urung peto, aku cek gue ambil 5. Mat kita, kuwi mbok kowe Pak? Iki tak isenane seknya. Ya iki tak pake. Nah, nek saiki do omongan aku mah katmo ki bajidul ki mah ki kentir ki aku engko aku. Bebek kru wis tetep menangan gue cah kok. Ora Pak. Aku penting main kok Pak. Arep minus yo gen aku kok. Tenane, engko mumet kowe engko. Ora. Kowe kowe melu aku nak minus piye ngono wae. Nah, aku ra soalnya aduh Bro. Aku dolanan minus yo ben yen nak aku. Nah, kene yo ngono soalnya. Sebagian. Sebagian ya. Oh, tenan. Rabe kuwi koyo ngono sih. Sebagian gelem, sebagian ora. Yo emang ngono, heeh. Kan anu, Bro. Apa kuwi nggone aku yo enek, cuman dek mben ngono saiki wis ora. Dek iki wis ra gagasan yo saiki. Nggone aku isih. Oh, isih to. Isih. Wes teko kene, wis teko kene, wes. Wes. Kok mati labrak nyarene kok. Ayo piye? Ojo. Engko malah dadi baper kok doan ojo cah. Waduh, le baper sapa? Aku ora baper kok, aku santai kok iki kok. Sing tenang to. Ada lagi, Cuk. Iyo, Cuk. Patene Cuk, nene Cuk. Kudu pas gua habis ya. Wah, modar wis. Wah, iki. Turunin tak, wis. Di apa petale dasae kene ndi? Kuwi kan aku dolanan PUBG, Pak. Sorry, Pak. Oh, bajindo tak kira enek kene yo. Ora tak petale dasae iki mau. Tutu ora nang ngene. Nomor 4. Mikir enek jenenge Abu. Wah, masuk siji yo kan lah. Aku ki opo tembakku opo per enekne yo ben penting perang. Aku arep panci tok wani kok. Iki arek grup pintengan aku. Eh, musuh yang tower. Yang tower. Woi, retok woi. Woi, retok woi. Woi, retok woi. Ratekan ya tembakku. Kene selesai kene. Oh, ya kuwi mau oleh resiki. Omprang iki, ya butuh omprang arek masak mi sapa? Ndi aku. Kuwi nek kono mau, Pak. Yo. Aku ndek keluar sih tok. Aku marah duwe. Meki de siji aku, sing butuh meki coba aku de siji. Wes aku di loro tok meki. Ya wes. Ah, wis nang aku. Omong resik kabeh guru lek turan tok yo ngene. Iya iki. Nah, mbok yo ngono, ketok udute ra enak. Rene udut-udutan dulu aku ndek udut. Oh, aku duwe yoan, Pak. Udutmu apa, Pak? Campur 6 mil. Waduh. Motor wae ngono kuwi. Wah, motor ra kuwi. Tenang wis, aku menang nak ngono kuwi. Lah ora kok apa-apa, Bro. Dan hilireng. Dan ini pon lah, KCR gone KCR piro, mau KCR 3000 kok. Ora, aku mbiyen tuku dipukili kok. Oh. Aku mbiyen anu. Merek 10 Pak D viewere. Yo ora apa-apa, Bro. Iki biasane lek ndelok 500.000 wong nang saiki tak kon sithik-sithik wae. Masalah aku ora butuh AdSense, Bro. Aku.
Komel. Oh iya iya. Yang makayu. Kau sebelah kiri nawa dia ya, nak jual mat kiti, awak jual mat kiti, jipu apa ki? Oma L. Aku join padi bariki siap. Petan apa no? Oh iya petan no. Aku titi sepak L. Kau kopi giro Oma L kau main apa to? Bro kau buriono bro. Awas kau buriono lu. Dua cewek, urusin dua re. Waduh, ini wafi barang kambing. Kerame. Beton rame. Sek. Wah, si berdua sih. Aku yang buri. Kiri. Mari terus, Pak Heru. Tatut ke. Walah, konangan, Pak Heru. Konangan. Wes aman. Kok ini mau kayak anak musuh Pak Heru? Cek, yo ora, kok mata aku lebih bibur ngono lho. Kok mata aku lebih bibur sekule. Woi, ngedrop anak wong loro. Sak squad, cuk. Ngedrop ngarep iki? Sak squad, cuk. Oi. Yang labirin. Tak toke, Pak. Kayak ora ngerti aku. Sak squad. Kayak open jane, Pak. Tembak ora, Pak? Open, Pak. Tebane ra apa lan apa? Wes lunga ora ketok. Tinggale. Kok labirin aku labirin lho iki lho. Iki ono arep labirinnya omah orang kaya. Wong sugih, Pak. Mbok sugih tenan mbok ora. Oh, kae wes roh aku. Urung rambok kono pet. Enteni sing saka iki sik. Saka omah robot sik. Ditembaki kalenge. Tak balas tembakan no. Seko anu ya, apa? Orang kaya. Orang kaya. Iya, aku lagi sekop ya. Orang kaya. Jadi ya, contohnya tadi. Ngisor dua. Anjlok siji. Kok tambah ngantuk? Oh, iya bro. Asu. Kau neng di pak? Kau neng jeru? Entah, wes entah. Iya, anu. Entah boh langsung aku marah duit metik kok. Neng di do. Neng jeru pak kirimu. Anak kirimu. Utukono. Lah bocok kuwi. Lah mung enek, lah enek kono kuwi. Tunggu pret. Lah kok sing mati sapa iki sing mau? Kok musuhe awet men iki? Udah cindul ngisor malah rame men, tai. Bata suruh pret, jura pret. Aku ada metit plus. Awak air duwe. Air okeh udah aku mau. Bapak sebret. Bapak sebret. Ayo, aku air nyangmil aku. Mampir drop. Weh, cok, balik. Weh, mobilku gendeng. Di bawah. Anjir, cicipuk, cok. Apa? Pelontar? Wajib cipu, sekar nih, kok ya gerusa nih mau. Gerusa berarti? Oh. Nah sekar. Biarin dulu. Bisa oke men, nyok airnya berarti. Sak slot. Woy, kasih waduh kayak ngarep musuh. Ngarep kayak awas ya? Ngarep musuh. Wah, sebret. Gak perlu an. Aku Pak D, Devi Chris, oke bro. Dua lah aku di sisi. Oh, aku tak mudah ya, men. Mati yuk, kan? Sip, enak kono sih. Kanan. Kayak. Waduh, kok kirimu? Edan sakit tenan ya senjatane ya. Oh, semua. Wih, enggak
bahaya tenan iki. Rusa iki lho. Iya toh. Gel terongat. Minus pira dek mau kah we? Aku itu anu parasut aku. Parasut apa? Parasut putih. Aku to anu 300. Wei. Ayo kuman karo koyo. Ayo di. Ada mobil tuh satu orang. Bebek. Oke. Aku tak main karo Fandi sih yo. Oke, Pak. Oke, makasih. Oke, sama-sama. Oh, kowe diskote pindahnya sekuat loro. Aku pindah diskot sih, rasa nggo diskot aku. Dada. Oh, ya siap, bro. Iki Sanbi ora masuk. Oh, wis ding. Lu mau on color. Wis sih on kok, de on. Soalnya aku WA mau. Wah. Kowe iki yo. Wah, sih di anek Discord. Discord. Untuk motor itu. Is. Kok apa ya? Turtles ya. Indo tekan di. Kuwi kanggon anu, kanggon viewer. Kanggon viewer. Iya, aku kan iki live iki. Aku kan live iki. Oh, live. Yang sekuat loro, mlebu sekuat loro. This. Iya. Sekuat dua, this. Sekuat dua. Iya. Jangan pi. Sanbi apa? Sanbi mbo. Kon takon diskot sik. Iko kaya tadi tukar no yo. Apa nih? Sing sitoke lho gak iso omong sakno. Leon ya ora apa-apa nek mung siji. Tate kok sik tate kok ana sik. Oke. Yo langsung. Musikmu patarono, Bro. Aku nggo peta. Yo, siap. Kapal. Sintai musik ke sapa kuwi sintai musik. Kuwi enek nggon warung kopi lho. Iya. Kuwi dipateni iso ora? Ya iki aku ngalahi, Oh, maksudnya anu apa kuwi nek kena kopi rek? Ndak kena kopi rek, ndak aku kena kopi rek nggon YouTube. Wes, oke. Ora piye-piye, cuman apa? Kena copyright iki lho. Copyright apa? Join le. Oke, Akrim Mulaki, mantep. Atklo cilik. Oke, siap.
Kopira ki dadi anu lho, nggonan nek enek lagune wong. Kuwi kan wis enek enek hak cipta ne lagu ni. Kopi rek. Kanggo petaku. Yo, Gage. Dulur putih iku dulur kesana lari tadi. Iya, Anjan. Kuwi nek villa. Yo. Yo nek kene. Villa. Yo, nek villa kuwi lho. Oh iya iya. Iki langsung numpak anu wae Flying Fox. Di Flying Fox endi? Ngarep kuwi iki. Ana sak sekuat. Ngopi rek, kapele meneh lek besok siang. Iso ya besok siang. Yo. Sayang diplan kan sayang. Endi iki? Leh, endi iki leh? Endi Flying Fox iki ning? Iki lho, ngarep kuwi lho ngarep rene rene. Ngetut nah aku lek petuk Flying Fox. Kiri ya kanan. Kanan ya, Bu. Ya. Dibulan sana pantu. Kene mbai sapa kae? Karo kakak kene mbai. Sayang dipelankan sayang, dipelankan sayang. Udu, iki lho, anakku main game. Cek. Tak di ini sih. Saya di mana sih yang? Leh. Aku kaget. Tahu aku nyuci enggak itu? Yang perang. Katanya kolek kari. Ah lah, tak kau kono kono tak kari yo. Yo. Iki ada sepes iki. Ada mobil musuh. Poloi. Orak, ada mobil musuh pinggir Devi kuwi. Asli ya musuh mobil tenan. Motor mau masuk ning isor mau tenggo to. Aku jancuk. Ndi mo yo? Softgun. Ahit. Mau mobil mana nanti yo? Jakir. Doli saya kabar apa kalau Doli? Gulur ana wong kuru kok kowe ngono kuwi. Ya iya main pitane-tane. Itu mosok ngene mosok ngene. Bujung. Oh ya bener. Kuat. Modal jimbu cilik bae cih. Iya, Bro. Ngopi rek. Iku mosok nang isor. Nang isor mosok nang isor. Ngendi-ngendi? Nang isor perang. Oh kae, skelot. Senjata aku lah tekan nih. Senjata aku lah tekan. Gun es kae deh. Iya. Wah, ora tekan senjataku.
Mati siji. Mati siji. Wis mati kulo nek seneng esane wis mati yo. Tanpa mobil nyeblok. Ayo blok bareng wae, bareng-bareng wae. Ini Pak mobilnya blok. Wes, Pak. Wes, Mami. Wei. Lu kok main kok main arah SD, arah SD. SD jurusan. SE. Ya, kok Mbak ya aku. Oh, iki lho. Gua niki gua wet kene. Ya iki loro-loro berarti loro sitae muter-muter kanan awas sitae muter kanan. Wah, jiplen lari deh. Dayo loro wong. Mati. Mati. Mati ya. Langsung mati instan nih sing gunaku. Iya tak ikut aku. Tai, cocok. Aku gak ngekill, nyicil kok. Aku atok lasi tok. Aku. Iku mau tak titil mau nang jipen mau. Itu lasi tok aku. Esan mau yuk nyicil kok. Hahaha. Kiri apa kanan? Kanan nih. Delok wong loro tak keploki ya. Wis suwe aku sing keploki. Iki sesuk itu kode redeem itu anu, itu emotion tangan medun. Jempol medun. Heeh. Oh, sing kaya iku. Iya, emotion, emotion. Sing di, itu ana sing di. Jempol medun, sing koyo ngene iki jempol medun. Ayo golek sisa-sisa sene sentral ayo. Iya sini. Sisa-sisa kenangan. Rakit to sithik mesti ana lah wong. Wis resik ngene. Ya menawa. Nah kuwi medkit. Mau ketemu musuh. Iki kok wis oleh perban iki tekan di bidai. Lah ya tekan ndi? Onsop bayar wi. Ono shop ono. Ono, golek ono golek ono. Nang shop ta yo. Heeh. Ono wi. Sopo apa shop buah? Shop manggis. Iki lho kota iki lho parane gak ono apa-apa ne. Jadi mau AR aku. Nemu ki tambe nanti. Juna. Ya ayo. Ke sini aja nomor 4. Sepuluh kucir apa iso? Injera airdrop dulu. Yo menawa to HP? Lho ana HP. Ana HP ni. Kok sore buka iku nang nek nek wis bare iku lho game wis bare kok oleh spot lho iku aku nunggu. Tapi nek mati yo diloting uang. Anjir. Ya anggar orang rebukan ngono kita ya ape?
Saya bro, cover bro, cover bro, tak ngabret pas sih. Oh no. Sayang. Tidak. Apa nih sayang? Oh, anak tas telur rada dicipuk. Nanti. Lah kok ndak se malah neh iki cah iki. Ora ding. Ora ding. Nah kamar ya, tak terkejut bu. Kalau nak entrep kalau kamu cuba ngarji. Tapi mimi cini. Yo tak cibok ya. Saya aku cover saya dilit bro, cover satu dong. Aku tak ngeterkan anaknya kamar saya. Yo yo. Ya bakar-bakar, bakar-bakar. Bakar-bakar. Mobil. Kewat, betah men lagi nyawa niki. Sedengah bi.
Ora kok kuat, men. Helm apa mau? Neng aku yo kok nembak sikil aku. Oke, oke. Yo, 1v1. Berimu. Ora kena, Yuan. Kono ora kena, kowe ora kena. Bom, paling. Ngeheal, dek ngeheal, kowe iso medkit sik. Auto mati nek kowe. Kudune ngisi medkit sik, Mbi. Aku kan metu gol 300 bae kok mungan. Wis pengen telu. Aku tok gol 300 terus kat mau. Cerit. Sebentar. Gunakan 8000 diamond dalam periode event. Gunakan lebih dari 8000 diamond untuk mendapatkan mobil pelana. Walah. Gunakan 8000 diamond tak kira 8000 gul. Ya. Mana apa ya gunung-gunungmu? Jam biru sih. Itu jam telu. Main toko jam 4 ah. Iki no. Nyap kok sewu. Ono ndas e oh iki ya. Regane piro? 500 ya, Mon. 500. 500 telu, telu. Enek nggon apa to? Sop. Nang sop. Nah, aku mau itu bundel iki, tapi besok. Oh, iki. Ini sing wedok apik iki? Sing wedok 1500 iki lho. Iya, makan itu. Apik ya sing wedok. Wadase sing mare pengen iki. Iki 40 lho. Oh, bro. 1500 iki ternyata etuk rong set. Apa? Etuk rong set 1500. Oh, iya. Oh, etuk rong set. Wah, iki mantep iki. Oh, lanang wedok. Iya, lanang wedok. Etuk rong set. Lanang api. Api ya, lucu ya. Lamindasi. Oh, terus iki. Lah kok enak level-levelan. Oh, nek helm. Oh, nek ora helman ngene. Nek helman level sing ngene, level loro gede, level telu. Sing level telu jare-jare ke. Tukang besok, Bro. Iki lho ngono helm, nggon regane 300 diamond wae lho. Iya. Ah, iki nek ora helman ke tur telas. Nek anu ngene. Lah telu lucu. Nyerek-nyerek ke bacin dol. Pasion. Terus. Ya ikut pitan koyo tas lho level. Tese. No. Berarti iki 2000 diamond mantep iki. Iki tok kuwi. Yo ah. Iki lho sing 1599 iki lho. Tok iki nek dianu sisa ra to. Dia. Wah, dia ra iso. Oh, sing baru apa nah iki? Oh, fragment iki. Kapan
iki apik susu lanang iki. Sing apa? Sing sak setimu. Lah iya. Kowe duwe 2000 diamond komplit kuwi. 2000. Rong turu-turu to, Bang, ra ngantuk to. Aku nanti tidur jam 5, Bro. Aku tadi bangun jam 3 sore. Letangi jam 3 sore. Borong weh kabeh wis cak, borong piye golek utangan dit yang tonggo sik ben itu tuku diamond. Asalen sik aku. Pemene kok durung iso tuker. Yo urung ta, lha cek pira to? Cek pira to? Permane pira? 8 gitu. Ada tuker apa? Tuker apa? Aku pengen go anu edit pasik dhewe. Iki karakter tutuk seragam iki. Apa to? Sing 30 temen iki go karakter. Permen. Permen. Permen iki sawono. Permen aku tok 89. Mode zombinya udah, ini udah mulai nih mode zombinya. Udah mulai. Poi lo. Poi dalam itu. Inviten. Pemain itu dalam tim. Oke. Wah, aku ya duwe sandangan kotekmu iki ta. Iki pertama kali kuwi. Rizal, iyo. Silahkan habis ini, Bro. Sing topeng buta kuwi. Aku sing ngurung tau tak anggo sing baju wong wedok iki lho. Sing elit pas dek wingi. Sing nyandang apa kek? Nyandang keraton ya lho. Kerajaan. Urung pernah tak anggo kek. Sing lenang urung pernah, sing wedok urung pernah. Nek sing elit pas saiki tase kuwi urung pernah tak anggo. Iya. Kono ki sine famas. Moga-moga meta level 3. Delon, tas level 3 taruh famas. Kar bu, iki tok tong. Famas. Nah, nek kene iki famas. Yakin aku. Tapi ya. Kosong. Pama sudu. Tolong.
Ora. Kok ana musuh to? Ana musuh. Sebelah ndi to? One hit langsung mati kuwi, langsung kena kuwi one hit. Mati kan. Si tongkas lho kena pisan kowe. Enak gono mah, koncone di rumah ya. Iki lho koncone dhuwur kene. Woi, iki buriku. Buriku lho. Udah kelar. Enak jeruk ini kini rak leru, wonge. Jeruk mah iki lho. Cita golek medkit sih aku. Oh, berarti tuh temennya udah. Last hit kan tadi? Langsung mati kan? Iya. Oh iya, berarti temennya. Wes, jangkep dulu. Ya mau kontak ah. Yo bro, enggak apa-apa bro. Besok lebih ini jam-jam 7 lah. Apa? Aku marah di tas ya. Oh pantesan. Mau error-error kok bro, tak tanggura iso. Connect tim out ngono kuwi. Helm 2. Aku mau Garena mau ngubungi aku ora tak reject soalnya aku wegah aku. Mau ngabari kowe sida nih mau. Nanti jam 4 eventas menikutnya bisa dapatnya. Nanti jam 4 dapat lah nanti login jam 4 nanti langsung otomatis sakit buat sama tas nanti. Kira-kira tas loro ya. Iki tas loro nang kene, pikiran iki.
Parkiran. Oh iya iya siap siap siap. Iya bro, cuman login doang. Login doang langsung ini. Langsung dapat nanti. Ini rengket bro, rengket. Dis, gunamu kok go Discord karo go in game diurepke bareng iso, Dis? Maksudnya? Gun aku nek ngurepke Discord karo go game ora krungu nek go mungkin game. Ya mesti kapan? Nek gunamu kan kuwi krungu kuwi. Krungu. Bisa bro, insya Allah. Dan Ivantika jam segini belum tidur kamu. Arab. Sing cedak to ah. Dimbi. Libur besok jadi los. Mantap. Oh ya Sabtu ya besok ya. Apa? Iki sing tak tekoni sing nonton kok ya ini urung turu ki ngopo aku ngono. Ternyata besok libur. AR banyak di sini yang kurang. Aku sih got iki tak seluruh aku got ro air kurang atas telu pitu ya. Ini air nang jero. Nang jero ngisor. Jero ngisor. Medkit ku 5. Ini pertama medis ya. Spare dua. Tapi. Maaf tuh kan tidak mendengar. Eh, Yona, Yona. Iya bro, aku sering bro ketemu kayak gitu. Cuman kadang lupa laporin aku kadang itu. Sering aku ketemu. Yang omah robot. Enak musuh. Enak musuh, Pak. Mbah, san bira tuh. Oh, enak uang. Di atas ada orang. Satu orang. Wong siji. Ayo yo, munggah kene. Enggak, kurang tahu loh yang satu. Udah. Berarti kurang satu kan? Eh, bom. Musuh. Di bawah. Di bawah.
mati nande. Lah kok mati sik lho. Nang ditonde. Ya nek kene. Ayo gluting anu mayite koncone. Aku jujurnya bingung mau. Ah, anu teplonmu gantiin teplon Allah kok ngono. Ganti ngisi kabeh. Ono wong. Ayo wong. Uduh. Ah, piye cara medhut ra iso-iso. Aja lali nge-lag, Bi. San B. Ayo di-lag B. Mari. Wes mari. Iyalah aku di-lag. Oh, maksudnya wes mari ku wes. Siapa? SPD. SPD anjir. Oh, musuh. Gak tawar. Sese, ngelot. Sese, aku yang ngelot. Udah, bro. Awas ya musuh liyo ya, saka kiri. Wis kene kena siji sing dhuwur kene. Wonge pira ngono? Kene wong loro. Sing kene wong loro. Iki nek gon tower sing kanan ketok e. Oh iya to. Oh iya tower sing kanan ten. Oh ngelek toh. Iya. Sing kanan ya, awas ya. Mbuh koncone mbuh udu. Sing kanan iki. Ulun delok 150 wong. Kosong burimu genah clear burimu. Kanek ngarepmu tau. Oh, kok kanan kok. Oh, nek kanan ya nek. Oke, langsung. Boleh aku. Kowe go anu tau peredam kan? Ya. Sampain. Oke.
Wes. Sakit banget. Buru diri, buru diri, buru diri. Iki iki, nyedak, mantap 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 nyedak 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 nyedak. Eh, goblok. Lalu dipatani. Rono-rono mo, nyanggon. Tawar wis kosong. Kuwi sing mateni kuwi iki lho. Nganano sik ae. No. Enggak ru. Kuwi to HP. HP unggun. Gara HP. Sampe HP. Ayo poya jaman loro rek. Piro to? Ora mung lagi. Poya jaman loro. Mana mau piro tak ingo esek. 2700. Wah iya. Dapat gold. Ayo. Langsung. Tari. Main lah. Laton dul. Cek. Gaya piunggun. Cek. Eh cek. Cek. Cok gaya piunggun. Cok. Gatel. Cek. Error kocah. Matanya picek. Kebenet. Lagu mati tak kayak kelakuan toksik. Iya, aku iya. Pakai HP bro. Nih pakai HP. Pakai handphone. No, pakai handphone aku. Apa? Halo Babar, enggak dengar. Harganya 300. Iya, karena aku sempat ngendi, Dek. Emel sempat ngendi karena no. This. Apa? Tekan aku malah sempat ngendi. Hah? Tekan aku malah sempat ngendi. Konjok kita. Lah kuwi kok. Kuwi sempat ngendi ta, malah sempat ngendi. Ya mesti gak paham aku. Melu sekuat endi? Koncoku itu. Madura, Madura Sumenep. Oh, Madura Sumenep. Oh. Mantap sekali. Mantap sekali. Madura Sumenep. Su, su. Nek enek kono kuwi isine famas, tapi nek dhuwur kae isine grosa. Belum Umar. Anak kene iki sini famas anak kene. Aku parasut iki seneng aku, apik. Famas udu. Famas udu sini.
Masih 80-an punyaku. Oh ya 89 sama sih, 89 benar. Permen. Ada musuh di atas, ada musuh. Iya kan. Cek kalah ini. Kenapa itu, ayo, kapok, mati sakon, ayo. Ayo munduro. Kenapa itu, kita enang dia, ayo, munduro. Lari. Ngatek remu ayo. Numpang mobil. Kita gak pun numpang mobil. Gak setia kawan. Gak setia kawan ini ngono kuwi. Iya. Kaya itu. Pedus nana. Itu lah ngono kaya sana itu. Bro, kau sama rata di anu tau bro? Discord. Kandung Discord ada. Bawa dulu coba. Wah, santai-santaian gini. Kalau sekarang milih medok aku suka nih sama medok kecuali di ini di apa ini namanya Brasilia pasti nge-lag di sana aku di Brasilia. Bukan masalah ramenya bro, rame sih enak nggak masalah. Tapi kalau di sana dari dulu kok nge-lag punya aku, aneh. Tapi setelah upgrade ini loh, setelah upgrade yang kemarin ini langsung nge-lag. Kalau yang dulu sih nggak sih. Kalau ini bro, kalau menurut saya sih kalau untuk bipod itu dipasang di AK lebih bagus bipod. Tapi kalau bipod dipasang di MP40 yang saya pakai ini kurang bagus. Harusnya 4 grip 3. Kalau shotgun ini dikasih 4 grip bro. Demen enak masalah ya bian, kalau anu ini shotgun.
Masa nang majelis. Aku yang ngerti, weh. Software nang majelis urung ngerti. Urung. Demen software nang majelis. Sama lho nang majelis, tembani lu. Biaji ndel ngentek-entek i mbiyen. AWM ono 4GB lho aku. Nak musuh abu-abu ni. Pasang. Ya benar kan? Dulu sob kan ada mazilnya kan dulu. Berarti udah ini ya. Pengguna lama ya kamu. Tak mesti stop biru tu. Apa? Bipot arep ora? Bipot. Sing arep bipot sapa? Woi, sing arep bipot sapa? Belum tahu aku bro untuk buat channel lipasnya. Kayaknya belum pasti. Kemarin ada yang apa nih? Upload ke YouTube. Tapi kayaknya belum pasti itu. Nah, ini forgive telu. Forgive telu. Perdam di tanggo nih. Jalu. Oh. Jaluan mentah. Aku udah subscribe 11 kali. Kok bisa 10 kali? Oke.
Sudah mulai nge-lag, saudara-saudara. Ada mobil dari atas, saudara-saudara. Mana, saudara-saudara? Iki. Dewean deh. Dewi. Itu perang, saudara-saudara. Dikit lagi tuh. Ijeng isi medkit cepet-cepet. Bi cepet bi. Singi si medkit deh. Pinggirmu. Tolong satu dong. Awas bi. Satu sini. Woi, yang satu sini. Yang di atas tadi perang lo. Jadi perang. Awas bar, bentar bar. Ayo rek, tolong rek. Udah dari pertama kali aku. Mungkin kalau nggak salah pas apa ya aku ya? Itu ya. Pokoknya bulan, waduh, lontar ya. Lontar sebelah ngendi? Iki nang wet iki nang arep. Wet ngarep. Ada bom enggak, Mas? Ada sih, ada satu aku. Sebelah ndi to, Dek? Nang direno. Mburiku ono iki cocote. Ah, asu. Lapor. Iki lho, pinggirmu. Sing ngisi medkit, Oh, ya perang deh. Perang karo ngono apa iki jenenge? Wah, mabuyah ta. Kakak. Ngeflank kirimu siji. Mati. Disama kok ngisor. Walah, oh goblok. Kurang siki. Yuk. Tak lot kereta apa ya isine ya? Lo tadi karo permen nih. Iya, lo tadi permen aku ya. Iya. Foto. Apa ya? Sama siji permenku. Ih, sedih enggak sih, Jel. Walu sama aku. Walu sama. Ikan itu 35 iki engko. Jam 8 gue tak 35. Mm-mm.
Gak capek bang dari tadi fokus ke game. Gak bro. Semangat terus bang. Global John mantep. Semangat lah ini. Tandai. Sopo nggo peta? Ora, aku ora nggo peta aku. Kuatir atur blas, aku mau tangi setengah telu sore aku. Ayo, kono ya. Lawa. Lawa. Ora bro, aku kerjane anu freelance kok. Ana wong nang ngisor ya. Ngisor lho, ngisor adaen aku munggah deh, Jan. Sebelah kirimu. Iki ngarep iki lho. Lah yo ngarep iki lho, heeh. Di sana ada orang. Saya juga petai siapa? Aku rumah juga petai lagi, wey. Karo. Oh, ini anak musuh lagi. Orangnya di sini ya. Mungkin ke bawah dia. Wong enek kene. Iki iki lho. Wong mencret medun, yang jembatan, medun. Ya. Roh to? Nang ndi wong? Samping. Medun mau. Ono mutu nang jembatan, mutu nang banyu. Nang banyu. Mati? Kenapa? Wes. Dia juga peta deh. Itu tak bulu. Rolas oh. Di mana? Asli Jawa bro, Boyolali. Depan ada musuh depan, perang. Iya. Wait. Nih baik gue toh? Nih baik aku. Awas mobilmu auto kenok dulu.
Wong sebelah ndi? Nang kene nang derek lho. Nang omah iku ono lho, nang ngarep kudu. Omah kono ono. Jarmala uli coba. Ya aku aman iki. Aman, aman bar, bar. Atau aja kan ono. Iya. Ndi mau, wey? Piye iki bajidol iki iki? Asu. Brek miring-miring ngono ngene ya. Entah tadi. Iya, Inggris iki mau. Wes, sing iki langsung iki kena ki tapi. Sing kena gak sih kurang gitu berarti. Kurang ngeres itu berarti. Tas loro sing durung oleh. Nek endi? Nang arah 150. Asu itu hewan jenis kucing. Wes. Langsung mati, langsung mati. Oh, kade cara aku kabur aku. Kamu udah sih cerita iki. Waduh, aku nge-lag, bajindul. Aku nge-lag aku. Kamu masuk apa, Ber? Pagi. Oh, pagi. M plus. Enggak. 7.